Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab nih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak soleh. Makasih. One, two, three, glow. Glowing. Guys, aku ya anu guys, sore-sore jam 4. Aku potong nih salone wong Inggris nih. Inggris ta Belanda? Inggris, Belanda, campuran Amsterdam Junior dan kafe itu punya ada kafe. Wah, blasteran berarti. Pengen rambutku dipotong Mas Cece. Oke, okay, Mas Cucuk Salon. Mas iki tok kene jere aku tian. Mas disemir pisan yo, mbok disemir apa dadine blungkon, mbok ora dumo, mbok ora kobrak. Kok pokoke dadine apa iki panteng terus, aku karo ngoceh. Aku sampeyan tekku yo lagi iki dipotong nek terus disemir. Mir, aku nek potong-potong tak kelu mule. Malah kok ulo weling, Mak. Terus aku mang yo poplasa, ditukokno ndelok tak kune. Bongkar isi tasnya, Mak. Loh, alah-alah, sik tak cimoe, Mam. Aku mang dikaya dia anakku lanang sing nomor loro. Neng Plaza. Dari siapa, Mae? Dari Mas Ani si manis. Cis. Asa iki aku ora oleh ditukone jajan, ora ditukone apa-apa, aku dikira dia dia moto loro. Apa iku, Mak? Aku sing kethul-kethul ning dodol jenenge apa? Habi. Entro. Kale, lha entro ae api tuwa. Kok muga-muga ora nek kerek jane wong entro. Ora, Mak, kan ora jorok. Nomor entro emake 38. Padahal susune cilik tapi entro iki. Berarti gak sida 36 ta, Mak? Gak sida, Ji. Nomore masalah mata ora ketok. Entro regane kok larang, murane merah. Piro, Mam? 3 juta yo. Lawe. Lawe tapi api aku seneng. Alhamdulillah, anggere mae seneng aku melok seneng pokoke. Bodho ae. Ora terima hari lebaran tok ya, baju baru tok ya, Mak, sendek lebaran. Wah, kawate papat iki nek buka pake kasuwen. Ya ses, seso ganti sing kelihatan ae. Lah, itu kok anak lanang apike entroke. Jus. Alhamdulillah nama e seneng, Mak. Monggo sing kaya entroku panjang umur, akeh rezeki. Amin. Amin ya Allah. Ben entuk bojo aku sak enek pirang dino. Amin. Kan gak poso. Ya, Mas Cucu takon ngontrak anu takon apa rental motor truk. Truk gawat gadah. Nah, gawat pengiringnya, Mas. Ini Mas Ari manise, Su. Duh, alhamdulillah. Duh, jenenge numpak jikar. Jikar gape digolok apa, Mas? Jikar gape digolok demit. Kiras diape tidak. Cepet. Banyak demit. Tak rasane sik. Iya. Pokoke ya wong poso iki kare imane, nek memang niate poso ora wong mangan yo ora sampingin. Lha yo semono uga sing wong wedok nek pasemi mbok kon poso terus. Lho, blong. Mak, aku saiki kok gaul to mangan. Wong kene mangan terus dahake dhewe ya, Mak, yo. Lah masalah nek wong ora poso iki tak langsung aja ngono. Nek pas lambung ngono. Iki lho Mas Cucu hujat to le tapi pakai perasaan. Wong ning sawah ngono yo lesu. Apa poso ora poso ora urusane. Wong butuh awake dhewe poso. Lah kok nek ora takeki mangan aku dindo wong ning sawah, lagi dadi YouTuber pelit, ngono lho. Wong iki mikir kok kok luare nalar. Dadi aja menghujat terus. Apa nek paedahe hujat iki? Entar dia ngendi nek? Aku nek dihujat to, Mak. Dihujat piye, Mas Cucu sampean? Poso, Cuk, aja pamer panganan. Lho, nek sak iki warung digelar oleh awake dhewe cara mana liwat terus ana ni ngejo warung masak dak seneng iki. Ngono lho. Dadi nek ora sah hujat ngono dene lek kok. Saling seduluran ya, Mak. Pasar boyo aku di panganan. Nah. Oh, Mas Cucu panganane enak. Pangan. Aja dipangan dhisik. Iku lho genukku poso pokoke digo mule. Meri nangis anak kula nang poso. Aku puasa lho. Saiki dadi wong ora sah hujat. Umume poso ya poso, sing ora poso ya diopeni kowe lho. Maksude ning desa iki saling mengasihi, sing ora poso ku ya ora kuat. Kok ndang wonge berbeda agama barang. Pikirane kok hujat ya mbok aja ngono le. Pas aku zaman cilik aku mesti nek wong poso mbek gak poso padha ae, Mak. Saiki akhir-akhir ini garis keras lho, Mak. Beda agama masa ora poso ya masalah, ndak sing penting awake dhewe iki poso imame dikuatno. Aja kok main ngendok ae. Mak karo wingi lho Mas Umar dihujat jere soalnya neng gini sampean iku lho melok
nganu buka paketan yang gini sampean jelas no sisan nak Mas Umar sampean yo wong buka ki wong Mas Umar ibarate ngono dayo yo guys mosok ngewangi buka ora entuk matane mak iki nek maca barang cilik ora ro roe sing gudi-gudi iki yo berarti yo aja diujat teman-teman ngesano wis tereng-tereng ado kok ngawi mosok dolan entuk bujatan eh kok ora nduwe bungaan nek bujat opo ala ala kok aja teman-teman wong dolan ado-ado tak kono wangi boxing aku ora nek batore. Tukang syuting mapes gak ono ya mak iku ya sekolah kabeh. Tukang upload ujian, aku dhewe pangkat, ngono lho. Nek ana syutingan elek ya aja diseneli, gendruwo mukane kalah. Kuwi lho, rumono berarti gak sepune salahe Mas Umar. Sing Adi sekolah, Angga sekolah, Mas Roni sekolah, beli jasa. Harus manisnya ya ada main harus manisnya kelap, ini kono nedap, orang mulai jadi ini aku nyoteng bingung, ini mata naik yang ada nyoteng kemarin siletnya, barang lo diseneni, aku bakal gabah si nyoteng sama mas, aja jengkeng mas, bu, aku ngono wongin nali ya maklum, mau nih tengah ratan, kalau nyoteng ngomong, yo aku ya matur nuwun mulai saiki tak dari aja hujat-hujat wong hujat wong kosa-kosa itu dosa apa ora dosa dong ndo wong kosa-kosa dosa apa dosa dong apa nek misoi malah nek kosane batal ya saiki aja disaring maaf nah semua seduluran ya mas aja nek ndon-ndonan sing poso ya poso sing ora ya ora sah dipaksa soalnya agamane dhewe-dhewe saling bertoleransi yang agama lain juga menghormati wong puasa ya mak ya ada yang beli taksi, yang beli apa orang wong kono ki yo butuhe lha aku puasa ki yo ora kuat nang regane ning sawah sedina ngedur lha nek umume ning desa kuwi ngakei mangan sing salah yo aku mangan tak syuting ngene dadi masalah prek mae jangan marah-marah enggak marah kok bujuku melara jadi kerem nera melara jadi bujuk kau bento repon buat netizennya Mae jangan marah-marah ya sama jadi pokoknya kau orang mangkelan ya tapi ya rada gundul nih nih barang halus enggak kita udah tau mendung aku rada ma mangkel mangkel lah emang cucu dilanjut dia pak nomornya Mae Oh, ben mau sih. Kalau jangan lo ben tercoy berarti kayak micin deh. Oh, nyata ini pirang jam. 15 menit tak ramah. Sahulan, jadi aku nih sampai ngeten. Oke, tapi ben meresep mak iku nih. Tapi ini kok mangan jadi dosa, ngedok dosa. Oh, oke. Awas lo mak, aku sampean klagepen kena banyu. Mingkem. Nek buri tak tan buri gonggo tan. Anu padane situ udah tak ngawasi banyak situ. Mak dah ngasih dhek, Mak. Nah. Awas lu nak kebleberan tekan dulu. Mak mingkem. Meneng ae ari ri aku ngeri kabeh. Mak sampe tengah munggah sithik. Munggah sithik, Jos. Ora tak tutupi kuping iki kok. Kok dikelen Pak ya. Ah, malah gila deh. Riz, sebenernya Riz aku gak bisa mingkem loh, Riz. Ini kok iya anu pas mati? Gak ya, Mak. Pokoknya yang miliki makannya cilik gua apa di air cipuknya gua pilih ya? Iya, dihujat. Enggak ya, dihujat. Ojo, kalau positif-sipi hujat. Biasanya kayak ogok-ogok bayi. Gua ica lah komen. Halo Mas Ical, salam dari Mas Cucu. Dara Aris. Mas Ical sapa? Cal. Cal. Mas Ical, halo yang ada di Bali aja komen tok le, aku teri capek ndelok. Teri nganu Mas sangko Bali. Banyak minta babi guling. Babi guling. Babi guling, Mam.
Gak roh. Enggak. Babi Pak Babi. Enggak, aku capek lho. Mae minta iku lho udeng songkok kayak orang Bali kayak punya aku lho Mas Ical, aku juga kasih enggak apa-apa. Aku topi ae kok nyidam kirimane Ical delok aja komen tok ae sing digedekno. Ya. Ya, lemae lagi digrewuk-grewuk rambutnya. Piye Mak, seneng? Pasap-pasap. Kapan ae sampean dikeramasi? Biasanya kan keramas dhewe. Terus gapi. Wis ana kali ya. Jelegur ngene wis celuk. Langsung mentas, biasanya celuk blung. Adem ta Mak ben ini? Enggak. Anget. Anget bener. Berarti iki baju kok mantap godhok ana sing tak salur. Wah. Eh, bubur aku ndak ngejer dilanjani. Ora tau ngene iki asu bareng. Nah, entar cantik-cantik. Kesuwen dipeno jebol. Dipeno jebol karo masuk sok kesuwen. Masih ajole aja jumbora. Kala sampeanku. Ora. Kesuwen se. Dipeno jebol masuk sok ning kamar mandi. Iki kok Pak Endlo ndai-ndai lagi apa ora kae yo yo. Halo. Halo sayang. Bisa. Sebab. Lama kamu gak kesini. Sebentar ya. Iya, bentar guys dulu. Mau dipeno jiber sampai. Masih banyak. Mendengar skupku rasane grebe-grebe tane cembote. Lho, cek tiketnya pernah Wimam. Apa macam ini ibu? Macam. Astagfirullahaladzim. Oh, lah. Oh, so. Kondisioner mampir lembut. Engko Pak Endemek ben lunyu. Po. Po. Sa. Oh iya poso. Sik sayang nggih, silu tak ngemasi nggih. Anu Mbak kanton sak cresan bar gitu. Oh, Mas Cucu wis kedatangan tamu lagi. Gampang grojok ambek gembur. Lah dari mana? Dari Tambak Rama Cepu. Oh, dari Tambak Rama Cepu. Mak iki biasanya jualan dek Mbak Romo, Mbak. Oh, diketik Grand Mega. Oh, cedek Grand Mega, Mam. Grand Mega. Indomaret koyo ngono iki lho, Mam. Alfa. Petak, petak. Ya. Sing aku ora rumane wong e, engko nek wis ora aku tenan. Petake sapa ngerti mesti. Petak nek petak nek direngi lah. Tapi cedek celake. Mak, pucane ora munggah, Mak. Ora munggah, Mak. Iya, tak nganu tak surung sama ini. Nganu nganggo derek le. Itu. Aku ngambil pate. Maka diujat itu seneng nggak masih baik. Iya. Maeng aku. Yang mau tuh aku jeber kesemuan. Dia mungkin nganggo galon langsung sih. Orang rambutnya cekak ada gerocok kena, wena. Nah. Yo langsung gue nih kamar mandi langsung gebyur. Mau lebih pongo. Tak sugeng lo, Mak. Ma. Karena ngapain masih itu? Barke karena dikering nol, jadi ya mas yo. Wes jadi kita bar kok. Waduh itu pakai bleaching. Oh. Ah itu ombre itu. Jangan. Ngapain berodol kok. Aku juga nggak berani. Alah gitu ya. Itu pakai bleaching ya. Oh. Berarti ini berodol. Berodol lah, keras lah. Wong kayak gini, pataku yang panas. Duh, banyak pada emang. Mas ora tau. Rambutnya sama sing kene kok gene rambuté malah saiki bodho. Nek kok. Ora, utane rambuté. Lah rambuté ngene rek, pon piye rek kok. Dadi harus di bleaching ya, Mas. Iya. Memang rambut putih. Lah macam Mbak Romo, Mak. Anu Mbak Romo sing setan kok ya. Nggih. Kula mari dere ning obesin. Ning kene lho. Anu ngene bakul bakso lek Mak. Wah, wow, lek mantu to. Lek mantu kok wedhus. Lho. Besok iki nek ketane nek sengene mantu. Wah, lha wis kaya ngono artis Korea. Kompresor.
tapi ya tidak. Iya mas, tidak mau. Banyak di warna coklat, coklat kopi. Ini lihat kalau warnanya kelihatan kalau sudah kena sinar matahari. Besok kita ya. Berarti sesok kalau jualan nggak usah pakai jilbab. Ya, jual semennya aku. Kita tuh pakai sapil lah. Topi. Petai keren loh. Iya man. Keren. Kopi merah. Orang dengan cocok juga tem cincin. Cincin. Cincin sebenarnya cincin. Kok sih ketakutan segini? Oh, ketara ngapu sih? Ya, ketara ngapu sih. Recep-recep mau masak apa nih? Mau buat, Mam? Ya. Terus, ketara pemburi apa nih, Nes? Ketara ngapu sih. Lu sampe biasa aja ngeduk kocol lurus ya, dulu sitik, dulu sitik, dulu sitik. Nah, warnanya sih cocok kan, Mas? Sampai cukup sampai nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan channel Manya Berita yang akan datang. Dah.